datang wonten alkalin ugi SR ya. Monggo Pak Iwan. Juga tentunya Trapoto. Mas Panji. Yoga yuk. Tumelebet ing netramu. Kadya kencana binembar. Dasare ado ageman. Indo cangkir gading kuning. Monggo pada kita. Aduh wong ayu asikaraning rasa kang sejati Sragen mania. kang tumurun sadelenging kalbu sanubari Mbak Eva. Ronde pertama Pak Joko. Pemanasan. Salam raye wong ngalamun hamung tansah katon endah iku genepe wong urip lemar dirasa katresnan Semar Mulyo. Tumelebet ing netramu kadya kencana binembar dasare ado ageman pindho cangkir gading kuning Aduh wong ayu asikaraning rasa kang sejati kang tumurun sadelenging kalbu sanubari Tanduke napa Pak Joko? Udan kangen. Nih, Dalem? iki ben jangkep Ade Ledeng nek turu ben angkler. Tari maju. Ya. Gitu, Ade. Nah. Saya tuh ngerti kebutuhan Anda. Tari yo ket awan mau goleki lho. Lah nggih, kula niku matuk mawon. Kok nek Ayam. payah tutik sapa aku yo ngerti. Pak Giman monggo. Monggo. CEO Sugeng kompak dalu. selalu. Ini Ya. biar agak rileks dulu. Heeh. Salam rahimu. Ae.
nggonku nunggu nganti putih putih rambutku wong ayu sikarane ngeros kangku sanu Halah, mau ki wong ayu ing Galo Bali, Pak. Nganti kekowo ning ngimpi kawang-kawang sliramu wis teko jroning ati dadi galang udan lagung kalian. Pak Haji Agus pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane akan tuantu nggonku nunggu nganti putih putih rambutku Rasa hati dadi kangen saya suwe saya nambah nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa dibendung. kalau Bali kanggo nambah nikah ning ati Alayung ajan saketeping netra ati lega bisa entuk tamba Bablas ke GWL Mas, garwane wong liya. ki nglerek ning Haji Agus sing duwe Cikampek. nganti kegowo ing mimpi gawang-gawang siram wis teko Di mana-mana jroning ati dadi gelo Garwane wong liya, Mas Erik. sliramu ra ono Erik Little Body. Suar mulya lagi. Lari cek. wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak ngimpi aku ora bisa lali mong sliramu pepucane ngati Senantiasa
wong ayu Ayo, Mas, sing maju, Mas. tak tresnani rino wengi Ayo kebareng. tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Ojo lupa. Ayo. Senadyan selisah ketemu nanging Cek golek bola. rasa tresnaku rina nanging tansah sonakan balimu. Ayo Mas David. Ngaten-ngaten. sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara Sudah sampai mana Tari Ceng? Iya, nggih Mas David. Mas David Mas David digoleki lagune napa Mas David? Sembarang oke. Tadi Pak Doni PP apa gitu. Ya, entek gampang. Entek nih. Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya Yo. Solar mulia lagi. Ya. Asik. Mas David. Monggo Pak Ciroso. Eva. Lancar kuning kireng kulite ronge ayu esuk kaya gelong kadang malangkung ngembang bakung rek maneh ngresepake sak ronggeng gunung kandis monggo Mas Gondrong Maijo, maijan yen ra kerja ora jajan. Jos, Mas David bablas ke wong ayu Mas Landang. Wong ayu. ngeronggeng gunung kandis luwes merak ati sapa nyawang mesti sayang arep bisa ngadep sepeleno-leno kang itu nyuwono Mas David.
wong ayu sawangen ragaku iki rina wangi mung tansah reritu Wong ayu. wong ayu sikareng dadaku iki tresnaku sudul Ala katir-tir. tasawang kae saka kandungan agem nyampe tindakan panyungan sapa kae sanjake nate tebungan atiku dadi rata Mas David, adikku mangke, Pak Marung, menang awas, kulitane kuning, kesemono, hatiku menang maning, besok kapan aku bisa nyanding, yuk. wong ayu sawangen ragaku iki rina wangi mung tansah reritu ati wong ayu Teling singan Mas Wanda. dadaku Teling singan. tresnaku sudul Eva, Bablas ke teling singan. Mas Gondrong. sapa hasrate
engko bablaske wong manis spesial kagem juragan Lenteng Agung. Wardoyo kalah das-dasane menang gematine. Wardoyo kalah das-dasane menang gematine. Bablaske wong manis. Wardoyo motor. Bareng sampun pepanggian nyatane jur lulu atine wong manis Mas Pandan spesial Mas Rebu Lenteng Agung.
Yo. Asik Semar mulai Ya ada Mas semuanya. David sini Mas. Mas David. Yo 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 yo. Mas David terus Mas David. Ya, bono lho. Mas Surana, ayo Mas. Nyanyi ya, sak
Alhamdulillah, makasih ya Mas. Nah, berkah sehat selalu Mas David. Mas David.